Mugi Gusti paring lintu ingkang satraju jumbuh pengorbanan panjenengan Bapak Dwijo. Bapak Dwijo kaporo ing kalodhangan minunggan punika istri saha restu pangestu panjenengan dahat kawula antu minangka tambahi kegiatan anggen kula badhe nerasaken lampah manjing papiyatan luhur menutup dene abyor wonten jagat sing dokayan agung. Awit saking edi endahing busana kang rinengga datang pojo-pojo pambarisaning para kadang-kadang padipan senilangan tayu cahya sumunar cekopo kalamun wis lulus handenya ngangsu karo ing papiyatan madya ligi. Kanthi kairing sewu restu Ibu saha pangestu sagungan dilenggah ingkang winantu ing suka basuki paguyuban senilangan tayu cahya sumunar cepaka manjing sasana penyanjang ras mongkok suwi menjuling warboyo dene wis jumbuh kang kinayuh sembada kang sinebyo impen lan lelakonan wis bangkit dadi kasunyatan aman. Dadya kusumaning bangsa kang angambar kongas arum gandane nuhoni wasita adi sabdane Dwijo kang sejati kang wis jempara ing ngawiyat nenggih Ki Hajar Dewantara ing arsa Sungtulodo ing Madya Manala bisa mahanani Dadya Mulya manggih ora harja nuwun.